sigra matek aji panglemunan Sang Arjuna nalika semana rayungan loma lengkung tumalong rumambat wetian semokan mawar raras niwangsuk mono mati rekono sasmintaning sun jagat wasisaning Upadara anak kungkir bocah bagus Setyaka Padararja sapraptamu sokwe ngasatrian tambak mas sowan ngersani pun Rama nggih. Ini Rama tansah pinangane kawidadan ing sami kula sowanipun ingkang putra pun Setyaka. Kepareng kula ngaturaken sembah. Pangabekti kula kunjuk ngersani pun Maduka Kanjeng Rama. Ya, tak tampa. Gawe gedhene atine pun Rama ora liwat pangestunipun pun Rama tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripih. Ya mung rada gumun dene sowan meneng ngersani pun Rama. Dinabyang dening suwane atmajaning sun stijo Bomana Rakasura ih kasinggihan mekaten Rama Prabu kemarin kula ngaturaken sembah semu kenging pambekti kula kunjuk iya iya stijo ndak tampa ora liwat pangestunipun Rama tampan ana lho mendinggo jimat paripin dayana ning kasantosan Hanggir Setyaka katuran Karaharjan paman Garbaruji wilujeng bekti kula kunjuk paman ih kula tampi nggih Hanggir Setyaka katuran Karaharjan paman Garbaruji wilujen bekti kula kunjuk paman ih kula tampi nggir ingeng wohing widoro kandang ngaturakan Karaharjan ih wapati udawa wilujeng Hanggir Setyaka katuran Karaharjan wapati udawa wilujeng bekti kula kunjuk wo ih kula tampi Setyaka ana parigawe apa kula mara gage matur marang pun Rama teka sowanmu dadak nganti kelawan kadang mutraju tresna ih wale-wale menapa Rama estunipun anggen kula nyuwun tulung lan Kakang Mas Tijo Bomana Rakasura menika namung badhe ngiyataken rembak kula anggen kula badhe kunjukaken ngersa Paduka Kanjeng Rama kosek to rembuk sing kepiye kawuningan Rama estunipun ingkang putra pun Setyaka menika sampun ngancik dewasa mongko rencang-rencang sakbarakan kula menika sampun nambut sinaning akrami mila sawanipun ingkang putra pun Setyaka wonten ing negari Ndorowati menika istrinipun namung badhe nyuwun pangestu saking Maduka Kanjeng Rama dinten sak mangke kula badhe mungkasi jejaka kula Rama jagat dewa Bathara ya jagat pangestu ngkara Setyaka kula wonten timbalan ing adawuh netepi tetembungan nopor bebek mentas awake dhewek sira bakal dhaup kelawan sapa nggih yen to pancen wis ana ceceking rasamu nandukake rasa tresna kelawan sewijining wanita marta gage matura wanita ngendi ingkang dadi lenging ciptamu nggih male-male menapa Rama lumayan bumi kurep ing langit menika mboten wonten wanita ingkang keduga ngrubahaken jiwa bebeteng kasatrianipun ingkang putra pun Setyaka kejawi
boten sanes kejawi namung kadang kula piyambak inggih menika pun Yayi Jenakawati atmajanipun Paman Madukara. Mlingking saking menika Rama sawan wong sumaduk Kanjeng Rama menika wonten suka liraning penggalih dinten samangke kemarenga rawuh wonten ing Madukara anglamaraken pun Yayi Jenakawati mugi kaparinga dhateng putra pun Setyaka ing Tambak Mas Rama Prabu kosek to Setyaka kula wonten timbalan apa sira ora ngerti pawarta ing mbeta mbok bakul sinambi ora pawarta binandunging Karna yen to kadangmu ya kuwi Jenakawati satmene wis pinacangake marang Atmaja ing Jodipati ya kuwi atmajaning pamanmu Werkudara ya kuwi Siyantasena apa ora jeneng bakal bubrah bebrayan antarning Jenakawati lan Antasena dene sira anakku lan tingkah pakartining putra ing ngorek-orek marang pasulyaning wong tuwa. Mula wektu dina iki yen to sira bakal kepengin dhaup karo Jenakawati, paripaksa pun Rama ora ngideni. Sartane paripaksa yen bisa pun Rama bakal nduwa keparenging sarta sediyane anakku lanang Setyaka. Amarga yen to nganti kawanguran sira kulup misake bebrayaning Jenakawati lawan Antasena, iki mengko sira padha karo nyipratirah letuh lawan pasuryaning ramamu ing Durawati Setyaka. Manggahan guru sumbar lindu bumi konjeng kumalu dokuntur ketuk lumembak menyukang kumambang dosang Wisnu Bathara Nunamit pasang kaliman tabin tinabino ingin loh duni dumawain tawang tuwak Romo kula ingin putra pun setijo Bomo noro kasur ingin munjuk ngerso madu Kanjeng Romo setijo darbiatur opo ngemuti bila ingin putra kadang lu ya Setyaka meniko putra paduka piyambak monggo nyatanipun Setyaka meniko sampun kepingin sanget lan kumacelu dipun ladosi meniko Yayi Jenakawati lajeng wonten pun dipurukipun kadang kula pun Setyaka sampun boten wonten ingkang dipun toleh-toleh malih kejawi namung paduka Panjeneng Rama Prabu Indrawati mugi sak mangke anggenakna pangwaos paduka kula kinten Paman Arjuna boten badhe wantun handuwa dhateng parang paduka menawi jeneng andika Kanjeng Rama Prabu menika kepareng amisahaken pepacanganipun Jenakawati lan Antasena kula kinten boten badhe kawratan Paman Janaka maringaken ingkang putra inggih menika pun Yayi Jenakawati tinampi dening kadang kula pun Setyaka. Duh Rama Prabu. Menapa mboten naminipun saru dinuling ngatasipun kadang kula Setyaka menika putra paduka, putra Narindragung Binathara. Ing ngatasipun namung badhe kepengin dhaup kalian satunggiling wanita kemawon toko paduka mboten nayugyani, miwah paduka mboten angrajangi dhateng menapa ing dados gegayuhanipun kadang kula. Menapa inggih namung semanten kekiyatanipun Narindrawati jebul pinanggihipun paduka menika satunggiling Narindra ingkang boten tresna dhateng kulawarganipun petitik atmajanipun piyambak badhe kepingin dhaup kalian pun Yayi Jenakawati teka paduka malah sajak ngawrataken dhateng pun Antasena menawi tetelung mekaten saged kula wastani bilih paduka Kanjeng Rama menika ban cindhe ban ciladan menawi para Pandhawa tansah paduka ban cindhe nanging menawi para putra kulawarga tansah dipun ban ciladan menika namanipun paduka Rama Prabu menika madhep dados tiyang sepuh ingkang boten adil dhateng kulawarganipun Kanjeng Rama. Batur jagat pangestu ngoro stijo wonten timbalan ingkang jauh sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana dene kula wantunku melancang matur ing kados mekaten ora apa-apa ora apa-apa malah semune kowe narbuka marang paningale wong atuamu ya to dosa apa ing bakal ndak sandang ana tetembungan anak polah bapa kudu keprada monggo Setyaka duwe gayuhan dhaup lawan Jenakawati yen to pancen kaya mengkono stijo pun Rama ora bakal kabutan pancen kudu aku
ndak pakat majaku yen to katemana aku ora bisa ndak pakat majaku do nyono cerak nyono padha mestani yen to ora tundurwati iki ora sembodo minangka dadi wong tuwa lah rak ngaten Rama wah marem raos sing manaku lho Dimas Tioko kula wonten paring dawuh ka Mas Kanjeng Rama wis paring dawuh bakal sembodo mujudake apa gayuaning siati waduh waduh ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Rama Prabu dene paduka sampun nglulusaken menawi dados pamutahipun ingkang putra dandana cara pinanganten Setyaka ndak irit suwanana ing kasatyan Madukara tak tembunge Jenakawati ngestaken dawuh Setyaki wonten imbalan Kakang Pati Udawa ayo nderekno budhal ingsun kawan anut Majaku Setyaka apa Dristija pramping jabaning rangkah sawi Koko Prabu kula dhiraken monggo sinuwun kula dhiraken Setidya Setyaka ayo budhal dina iki monggo kula dhiraken Rama monggo Rama kula dhiraken Rama Prabu Darawati lamun katututan lamun masa prawira tekdaya prawira tekdaya ngong runanggono magawya kelarira wang wang wah durung suwe barisaning para sata kuraha budhal saka negara Ngastina katrenjo iki lakune Sendyaki dasar para nyata Kartamarma ya pancen bener ana wigati apa dene kowe ngirit sawadya pulo segelas papan liwat dalan kene Sendyaki ana waran aja takon karo kaya minggir iki wadi tumraping sapa wae yen kena kena tak ngibaratake bakal nglakokake dom sumurup ing banyu. Lho, gedhe sujanamu apa abamu? Oleh bacot ora leh ngrudha paribeksa. Kena liwat dalan kene, ning bongkok ana gamanmu, gulung ana genderamu. Keparat.
padha karo kowe ngiwakake Balasata Kura Setyaki. Kowe karaku ora ana perkara. Gandengku liwat dalan kene dadi ning perkara karo Setyaki babu-babu. Mesthi anggere Kurawa budhal menyang ati papan ketemu karo Setyaki mesti bandi pasulayan. Pancen tak jarak kaya mengkono. Ora minggir sakarepanku. Ora bakal minggir tekan jaman apa wae. Yen ngono aku sing bakal nyingkirake kowe. Ayo yen pancen bisa singkirno Setyaki ora minggat tebak dadamu. Ambiar sumyur kuandamu maju jangkah kowe apa aku sing tekaning pati harta marmu.
Dewatama Setyaki bubar barisan kula ngamuk punggung setra tamtah nirbayana wingkara rasa dadakan bebangal ayo kowe apa aku sing tekaning pat wah mati kowe wah Yo Durma Gati ora usah melu maju ndak malah tekaning pati combong umuk adigang adigong adiguna ngembe kalau muncul kepalat kowe arep wong kaya ngene iki gili lusi jalmotan kena kini lo yo ngejak apa antem jebol jajamu diwano op wedan kula sumanggaaken ora kurawa kok dadi geger ora karo-karuan iki ketemu sapa pinanggi kalian Setyaki kula minger ngiwa dheweke melu ngiwa kula nengen dhewe melu nengen sajake ora gelem disimpangi Senjake pancenek kali kula mesti gawe perkara terus dadi perang Senjake ket biyen tekan sakniki digdaya man wah tenagane saya tuwa saya tuwa saya tambah rusak saya tambah rusak tangane kepelane saya antep saya antep kula semanggaken man Satama ya kalah pengestunipun kawon man diajar kali Senjaki kula semanggaken apa kok raine ditutupi apa jelek teh fasilek wah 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 ha ketemu jelek wah kang iki kok jadi jagi babuji aduh lah kok cangkemmu rusak kaya ngono ta tuh apa teh jelek apa iki ono sida ketemu jelek jadi ora tahu ding gawe nanti kok kembali yo bu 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 kebetulan dadah selebete ngono ta. Aduh, nol wae beli. Ana dadong. Heh. Ana dadong. Weh, kek muni radong kok cetha. Kata wae kata kamu kok. Tak kabeh rusak kabeh. Jangkeme rusak kabeh. Ana maka kita tak kabeh rusak utune do protol. Apa? Utune do protol. Untune do protol. Protol. Nah, protol kan. Berdebar nanti kabar di sini. Kata bang ya dia tuh, oh kabar deh, oh di. Putih kaya kok untungnya dah kotor man. Untungnya dah protol. Oh kabar di lah ya. Kabar dah kabar ya. Perci kan? Perci. Apa? Perci. Perci. Perci man. Kata bang ini nanti, untungnya dah kotor perci.
Untune do prathel mula rasane pri-pri wae. Lah piye sapa sing arwani karo Sendyaki? Watak watak. Citraksi, kewan. Are maju perang po? Mumung suwe sapa? Sendyaki ngadang dalane Kurawa. Wah. Keparat Sendyaki. Gu karepe dhewe. Nenek Kurawa liliane isi iso dikacau anu kalake. Ning Sendyaki nek ketemu rara. Rara Denaryo Citraksi ketemu babu anu batunya. Maju aja kok kian omong, nek iso ngalahke Sendyaki kowe njaluk apa tak turuti. Si siap man. Si Sendyaki kula apa-apa potang potange. Kuandane kula sembal babu. Babu meneh. Baune man. Mangkat to Sendyaki mati. Jaya mata matra jaya matra imbang nyanyi padha Sendyaki dasar pranyata Citraksi iki itu kan ya dasar kekeporane to are ngopo tekan kene lho gelet apa jajan kok apa aku sing bakal tekaning pati Citraksi apa iki gelut iki ora mung gelut nang nggon sepi. Lha iya, lha terus ditonton biaya akeh. Monggo kabeh padha ngarani yen kowe gelut karo aku iki mesti menang aku. Apa? Nek nganti menang kowe, wong nonton semene iki padha mangkel kabeh. Ora wangun, ora sak mesthine Citraksi kok menang karo Sendyaki. Ning nek gingko gelut menang Sendyaki, wong semene wis ngelumrahke dasare pancen kudu menang aku. Ayo. Lala terus. Timbangane kowe gelut karo aku, kowe menang disawang wong ora wangun, luwung kowe mundur ning kalah ning wangun. Begitu ya? Iya. Iya, Sendyaki, wis nek ngono, wong urip iki gegogo golek wangun. Lah iya. Mula kang saka kuwi penakno kowe nang kene aku tak mundur ora sida perang ning wangun. Lah iya. Oke. Selamat berkarya. Sukses. Sesalam budaya. Kok meng sedile, Dik? Piye Sendyaki mati? Oh ora wangun. Lho kese ta? Sing ora wangun ki sapa? Man. Penonton wayang niku sesesan iki wis pinter. Wis cerdas. Kulo nek maju perang niku kabeh wis do medhek Citraksi kae-kae kengko mesti modar. Niniku batine penonton. Kula adu arep karo Sendyaki. Sendyaki omong kali kula, Citraksi. Nek iki ngomong menang kowe, kingko ki posisine ora wangun. Ditonton wong akeh ya mesti dodo ora seneng mergo kok Citraksi kok memenang. Mula nek manut aku, mbangane kowe engko menang ora wangun, luwung saiki kowe bali ning wangun. Heh, bener ta, Man? Bener ora? Mbangane kula wani karo Sendyaki, kula ngetoke kadigdayan kula menang ning Wagu. Awulung kula mundur ning Gleleng, ngata. Asih do perang ora. Lho, lah ora. Sesese penting mundur ning Gleleng. Wong urip iki goleki Glelenge kok.
Lah iya. Heeh, ya bener. Wis kana mundur kana. Muga-muga tiban cabakane Mbak Sri. Lho, aja nesu, Man. Aja nesu. Mosok no cagane mambruk. Ku kula lak omong apa anane to saniki sesemu umpama sampean. Heeh. Sesampean maju. Terus dunekke karo mungsuhe nek nganti kowe menang karaku kuwi ditonton penonton ora wangun. Niku nek meng do ngrasani ora wangun kowe ora apa-apa Man. Nek do muleh, ayo. Terus nyenyet nika pripun? Meng mergo Citraksi menang terus do muleh, do ora trimo dadalange goblok. Citraksi kok menang ki muleh ya muleh rasane nonton wayang-wayang kok apa? Citraksi kok menang ki dalang kaya ngopo kae? Nggih mboten, luwung kula mundur ning tetep ditonton tur wangun. Angki mboten? Iya. Lha yen munduran. Mundura. Ning ra wangun. Wangun. Oh, kita lho mundur nek karo mbleleng. Lho. Ning kalah. Ning wangun. Kalah ora masalah. Ning wangun bangane menang wagu. Ah. Luwung kalah ning wangun. Niku prinsip kula. Usus. Urip ning alam padang niku arep ketoke ra duwe ning gleleng apa. Ra duwe kalane ning gleleng niku urip paling penak niku ngoten niku. Heh, kita. Bangun. Ora mendung ya. Nek mendung tak suwun karo sing gawe urip. Nyambrun di hasil Citraksi. Rumangsaku wong kok gobloke ora jamak. Goblok sapa? Lho, ha kok krungu? Krungu wong meng nang riki karo riki kok. Kuku kula niku ora lumado, meng nang eblek riki niki. Ngrasani kon. Oh, senengane pepati ora mbajaji. Loh, mundur ning wangun. Ha iya. Lah sapa meneh sing arep maju ya? Paman. Kebareng kula badhe majeng paman. Citraksa kasimbian. Apa minggat ana marai watuk. Aku kowe guyu aku marai watuk ora. Wis Citraksa aja maju ndak malah marai mengguk. Kurawa golek dalan nyangkal putung rasa metuke sencaki golek dalan liyane le. Thank you.
Indriyo mangu mangu mangungkung kanduhan remang dituwuh tondo vidakon jroning atimu pepasren ya kuwi pepasren ana ing jodi pati umbul-umbul hanggenggeng kaya-kaya jodi pati bakal duwe gawe gedhe kuwi ngerti ora le apa sebabe kok kaya ngono malah samangke kula badhe nyuwun priksa dhateng Rama Kyai menapa to sababipun upa rengganing kasatriyan Jodipati wuwuh matikel tikel kados mekaten. Inggih Rama, nadyan ingkang putra Punantarja semanten ugi. Kula badhe nyuwun dawuh menika wonten menapa Rama? Ngertia. Ora suwe meneh bapakmu bakal duwe gawe mantu. Lho. Gadah damel mantu? Yo. Gadah damel mantu Rama? Yo, pancen mengkono. Rembuk wis dadi kencan semayan ya wis dadi mungkari tempuking gawe dina samengko bakal kawisuda kabriwada manten lanang saka Jodipati manten wedok saka Madukara menawi ngoten Rama Kyai badhe pisanan kalian paman Janaka pancen bener lajeng sinten Rama Kyai ing badhe kadhaupaken lan panjenenganipun paman Panengah Pandhawa. Ngertiyo. Dina iki aku arep ndhaupke wong kocluk. Dina iki aku arep ndhaupke wong edan. Gandheng Gatotkaca, kowe wis padha mangun bebrayan, wis padha mangun Bali Wisma. Antarja ya wis mangun Bali Wisma. Sing urung nambut sraning akrama urung dadi manten ming Antasena. Mula wektu dina iki anane Jodipati genggeng kahanane kaya ngene. Mergo aku bakal duwe gawe mantu wonten sing bakal tak dadekke manten ya kuwi anakku cah Bambung Antasena. Kagat risang kapirango nangko kinempet kambet dosang reknaning bawono ya si tukang walang ati wah ngopo malah mecicil kose pak aku kaget bareng bapak paring pangandikan sing arep tak dadekke manten nampa sena kowe iki piye to arep dadi manten kok ora taren-taren iki piye aku ora tok tareni ngerti-ngerti aku ora tok dadekke manten iki karepmu piye mongko wong dadi manten iki syarate nganggo pirang-pirang kudu seneng atine mathuk karo mantene wedok ya cocok karo manten lanang mongko aku rumangsani aku wong ra sroga-sroga ra iso basa aku ra iso ndodo
aku wong sing ora ngerti tata krama. Aku wis duwe penemu nek anake Paman Janaka ya kuwi si Janakawati ora bakal mladeni karo aku. Mergo kahananku sing kaya ngene. Mula pancen wis tak antepi niatku selawase urip aku upama ora ana wedok sing nampa karo aku jomblo. Tekan jaman opo wae? Jomblo ya apa dhewe? Ora duwe bojo ora apa-apa. Antasena. Piye? Kakangmu wis duwe bojo loro-lorone. Kamangono gawe maraming wong tuwa, saora-orane tedhak turun jadi pati bakal pinardawa kamulyane. Apa ora kepengin duwe anak? Apa ora kepengin duwe putu ingkang bakal mbabar arum jenengmu sarta ngeling-eling jenenge wong tuane ya kuwi Antasena. Nek dipikir ya kepengin ning lha apa ana wong wedok sing gelem karo aku? Gelem anake jlamprong si Janakawati. Janakawati rung tau tepung karo aku, rung tau ketepetu karo aku. Nek nganti wong nambusan ning krama iki tanpa dilandhesi rasa tresna, kuwi bakale ana tembungan ana temanten sepasar bubar. Mula aja meksa, Pak. Iki kamardikanku. Aku gelem ya mesti lakoni, nek ora gelem nuwun sewu. Wah, nek ora gelem minggat. Ora usah dadi anake Werkudara. Kono lunga sing ado, aja ngaku anake Werkudara. Lagi ngene iki sampeyan sing eleke nang kene iki. Terus nek aku ora didani Werkudara nek sapa anake Mujiman lho piye? Wah, ora manut karo wong tuwa dinggo ngopo? Sawangen. Gatut Kanca biyen kuwi ora tak tari ya tak rabeke. Antarja biyen ora tak tari ya tak rabeke. Ora usah ngekel karo wong gerak. Kowe kudu manut Dimas, aja duwe keparingi Rama Kyai. Nadyan si Adi saiki durung karep nanging mengko suwening suwe yen to srawung karo Yayi Janakawati mesti bakal karep. Sarta tresna kuwi bakal tukul ana ing tlenging penggaling si Adi. Dimas aja wangkal Yayi, aja mreruwet marang perkara iki. Kanjeng Rama wis kersa mbawake karo si Adi, kok si Adi ora kersa sarta ora gelem kuwi mengko mbak mundak dianggep si Adi wani karo Kanjeng Rama. Wah, rungokno. Caedan. Omongane kakang kuwi rungokno. Klempas klempus nyumut di udut. Udut ora njaluk kowe kok kowe rewel ngopo? Aku karo udut iki lagi mikir. Wah, mikir opo? Mikir lek kok arep ora nglakoni rabi iki piye to, Pak? Aku wedi tenan, Pak. Mengko nek kesandung kesting penting laku, ubayane balen jani aku tok salahke, aku tok luputke. Ora sah dadakakean gunem tanpa guna, gelem ora? Yen kowe gelem ayo tak larapake nyang Madukara, yen ora gelem ya wis aku tak ngandani karo jlampro. Yen manten lanang ora ana, mudhar. Manten lanang wis matek. Wah, jan sampean kejem tenan kok, Pak. Piye Kang aku, Kang? Manut wae Dimas aja nganti nyulayani rembuke Krama Kyai. Kakang Antarja piye, Kang? Manut wae Dimas. Aja nyulayani rembuke Kakang utawi Rama Kyai mengko ndak ora prayoga kedadeane. Ye, wangsulan. Wangsulan. Wah, jane aku kuwi rung karep, Pak. Aku sing pengin dhewe. Dhewe iki bebas e. Kumpul-kumpul ro kancane ngalor-ngalor ngidul ngidul biung-biung mulai ora lunga ora bali ora apa-apa. Nanti bojo ki lunga engko sedina wis kepengin mulih, ndak ditakoke bojone jan aku pengen dhewe. Wah, saiki ngene. Rasa kakean gunem tanpa guna. Tak tareni kowe gelem menyang apa ora? Nek aku gelem, tanggep anak. Nek ora gelem, minggat. Aja mulih nek jadi pati. Tau omong karo mbokmu ora ngayu nek Antasena mudhar. Aku wis ora duwe anak Antasena. Wani karo wong tuwa, wani wong gerang gunane apa tak openi seprana semrene. Ming dikon rabi supaya ana sing nyambung sejarahmu. Malah aturmu sajak werna-werna. Yen ora gelem ora apa-apa, nek aja manggon ning Jodipati, ana minggat. Yen ora gelem ora apa-apa, aja ngaku anake Werkudara. Ana wis saiki lunga sing ado, aja ketemu karo bapakmu neh. Ya, ya, gelem, Pak, gelem, Pak. Lah, ora ngono anakku. Mingkon rabi we kok angel. Wah, dadak plintat-plintut.
kowe engko nek ngerti Jenakawati, wah seminggu rasarungan. Kandhani ngayal bapakne wae Janaka, Janaka wis bagus, mbokne Jenakawati ki manuhara. Manuhara kuwi ya wong ayu, anake mesti ayu. Mengkon rabi we kok angel. Wah, aku wis gelem, Pak. Lah ya ngono kuwi bocah sing iso gawe leganing wong tuwa. Aja sok gelem wani karo wong tuwa, ndak ora ketrima uripmu. Aku wis gelem, Pak. Wah. Males-males wae lara e padake. Dias-dias iki sine utek ngene nganti uteku kopior piye? Kopior ya, Wen. Wah, didol. Lah. Lah padake kelopo to kowe iki? Bapak iki serjane, bapak iki lucu lho, Bane. Wah, cerempet. So ngendikane iki sosok kadang marai geli, marai guyu ngono. Nek wis muni kejem ya kejeme ra jama-jama, nek sing adil tegas ya tegasi ra jama-jama. Kadon, wonten dawu. Wonten jo, wonten timbalan Romo Kyai. Adimu wis gelem dawuh, Le. Ayo manten lanang diarak nyang Madukara mengguyen pamanmu. Mencla mencle ora sida ndaupake anae wedok Jenakawati entuk Antasena. Wah, wow, kira-kira Janaka kuat nadai kekuatane Kakang Nenjo Dipati. Kedah sabar Rama Kyai suwi kula dhelaken. Inggih Rama Kyai monggo kula dhelaken. Ayo dandan. Mandel lanang. Ya ngene wae dandan. Nganggo klupuk. Ada asline lucu asline iki. Wong ngomong ora entuk ketrikel. Kupluk, kupluk. Nganggo kupluk, nganggo kupluk. Wah, kalau nganggo kupluk. Ukurane dasmu piro? Wah, jangan. Aja guyu ndak mengku ya. Ya Pak, wis tak ngene siki ngono wis lakon dawuh aku tak dandan manten. Dua sing ngene dandan manten ku tekan kalau ora lakon dawuh. Ramah Ciloko. Yo, waton kowe gelem tekan Madukara. Gelem, Pak. Ayo le cah bagus tak ombyong Antasena. Thank you.
sarika den prayitna semuliris semuliris eko balik om om ah ndoro mboten dangu malih tembuk ing gati wayaning mangsa kala badhe nemai ndika pun kencang semayan kalian ingkang raka ing Jodipati ingkang raka ndoro Werkudara pun sami perjanjian hajeng dawuh pake ingkang putri nggih menika Ndara Jenakawati pikantuk Ndara Antasena ning wangune kok boten kados sak gedhagan menika ah pasuryanipun Ndara Janaka katingal rengu menika wonten menapa sajake kadan rengu anten apa niku bilih sampun dangu mau menengkono ora gelem nembang bareng saiki rampung goro-goro grenengan dhewe aku meng ngomongke Semar pasuryane Ndara katon rengu ha ya wong pasuryane iki ya iso katon rengu kok kok senengane protes ora nggih Dara wonten menapa Gus nggih Gus wonten menapa nggih Ndara wonten menapa Kakang Semar kula ora kanthi kanyono-nyono saya nyedaki tumapaking gati nggonku kencan semayan lawan Kakang Mas Jodipati nggone bakal ndhawuhake atmajaku si Antasena kelawan Jenakawati nalika pendak bengi tansah kaprawasa marang impen ingkang lereke ora becik meraping kasatian Madukara Kakang Semar iki dayane ngopo lan bakal ana apa mboten sah digagas sing jeneng impen iku mung kembanging tiang nendro nek sampeyan gagas banget-banget menika mangke mboten prayogi kedadosanipun sing sekeca mawon penggalipun Ndara nek sampeyan kaprawasa dhateng pasumpenan mengke ndak mboten manteng anggen sampeyan badhe napaki anggen dengan ndhawuhake ingkang putra pikantuk ingkang putra Ndara Antasena Ndara nyatlangen ing kalanggiwan agar pandan moncar on tinon ler kagonang surem soro tetan padang kasor lan pajaring purnama ing gegono dasari mungso katigo dereng ngantos sami pangripura sami Balajana kasaru praptaning temanten saking negaring Astina Hakarya Cingak nengge Raden Janaka wau lalang ing dia mangu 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 kum sing langit kelap-kelap katon berkin sanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur
ing Koko Prabu Bapa menemban durna ingkang rawuh wonten ing Madukara. Ya, Janaka kuwi mrapta ning Madukara. Oh ya, Janaka aku sing mrapta ning Madukara, Ngger. Inggih paman kula ingkang sowan. Iya Lesmana anakku Cabagus. Wonten menapa Koko Prabu dene Paduka rawuh wonten kasatriyan Madukara? Janaka. Wonten dawuh. Dina samangka aku nglarapake marang Lesmana Mandrakumara. Ingkang gandrung-gandrung lawan Atmajamu ya kuwi Janakawati. Nggih, Yayi. Kuwi welasa. Welasa lawan Atmajaku ya Atmajamu dhewe Lesmana Mandrakumara. Yen to nganti ora kasembadan panjangkane dheweke keplalah ngentengake patine. Oh, lan kowe nyumurupa Janaka yen to anakmu Janakawati karo tok jodhoke karo Antasena. Mongko mitul pitungan Pancasuda yen dituda 5-5 tibane siji tegese pegat pati. Aja mbok bacutke ya Janaka apa mbok bacutke. Mulyake anakmu aja nganti kowe kesusu. Inggih keparengipun. Batalno nggon mundhapake. Jenaka mati karo Antasena. Tak suli manten saka negara Ngastina ya kuwi Wutukul Semana Mandra kemaring sing bakal dadi ratu ning negara Ngastina. Anakmu calon prameswari Janaka, anakmu calon prameswari. Kresna tandulur sohanya kroring mring sang resi Jahnawi Suta mring sang resi Jahnawi Suta ing Koko Prabu Ndarawati ya Yayi aku ingkang mrapta wonten menapa teko nganti anak kula pun tambak Mas Setyaka Arjuna kadreng rasaning Setyaka pengin banget diladeni karo Atmajamu Janakawati. Mula gandeng aku kuwi wong tuwa. Wong tuwane Setyaka. Yen to nganti anak wis mutah lawan wong tuwa, aku kok ora iso nyembadani marang panjaluke anak kaya ngopo? Kaya ngopo banger bacen asmaning Nata Ndarawati. Mula Yayi, perkara werkudara mengko gampang aku ingkang bakal rembug. Ning sing wigati aku larapake Setyaka, tampanen dadi anakmu mantu jodhokno lawan Janakawati Arjuna. Arunaning kaswase dosang gondo astrat mojo lengleng lalu mangulati kakang Mas Jodi Pati yo aku sing tekan gini Janaka nglarapaken dateng pun Antasena panjen jumbo lawan kahanan ing wis nate dijanjekake lawan aku lan kowe nedya bebisanan. Ya kuwi ngrabekke anakku Antasena karo Janakawati. Prabaku ning papan kene bakal nagih janji. Apa ya sida mbok jodhokake apa bakal batal. Teko ning kene akeh para nalindra, nalindra sing padha rawuh. Aduh Kakang Mas Lotris menih sawetawis bingung kodeng sutaning manahipun ingkang rayipun Janaka. Janaka. Yen nganti kok ora ndhaupake anakmu karo si Lesmana Mandrakumara apa kira-kira Janaka ora blereng marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Oh, Janaka apa kowe ora ngiman karo aku to, Nger? Nek nganti Lesmana wapu tuku gagar wigar ngene dawuh karo Janakawati ki mengko aku bakal dinukanan dening ayu anak Prabu Duryudana. Arjuna, sawangan pun Kakang. Si Adi arep Kakang ku ora bisa dipisahke. Wis pantes lamun si Adi bebesan kan pun Kakang, anakku Setyaka tampan ana. Dawuh karo Janakawati. Wah. Wow.
jlamprung ora mincra-mincle gunemamu. Aduh Kakang Mas, kula mboten saged nengahi perkawis menika. Sedaya sami awratipun Bapa Durna menika pepundhen kula. Koko Prabu Ndarawati menika ugi pepundhen semanten ugi paduka Kakang Mas ugi minangka dados sesembahan kula. Monggo nyatanipun sami-sami awratipun kula kedah kados pundi Kakang Mas? Wah, Janawa. Nenggonana marang jiwaning satriya. Kowe satriyaning jagat. Mula nek duwe mantu ya kudu satriya sing sejati. Aja wong loro saudan telu saurupan, aja mung wong cepete ndak ngisin-isinke marang kasatriyane wong tuane ya kuwi kowe. Mula wektu dina iki manut karo aku. Manten sing pirang-pirang iki didu wae. Ning syarate wong tuane aja nganti padha melu-melu. Sopo sing menang dhewe ya kuwi sing dadi mantune Janaka. Menawi ingaten kula cunduk, kula matuk. Setyaka, nggih, kula sagah Kanjeng Rama. Lesmana piye? Nggih, kula wantun. Wah, Antasena ora wani tak gecek dasmu. Gandrung Setyaka, kudune kowe ngalah. Ora bakal aku ngalah. Yen perkara iki sedumuk bathuk sanyari bumi nadyan mung sak dumuk jembaring bathuk. Nadyan mung sak nyari jembaring bumi. Wis ditetepake dening ingkang kawogan manten lanang kudu didu kabeh. Monggo ingkang mapan ning blabar waja janget cinencang. Iki Lesmana karo Setyaka mengkari sapa sing tekaning pati. Wo, kramasi epek-epek legane ati kowe. Terus Den, yo. Setyaka nyata digdaya sekti kalintang. Piye apa ya kelakon Rasida Rabi Lesmana? Nyatanipun kawon kados pundi male yang sampun mboten napa-napa. Lah jare nek ora dawuh karo Janakawati trimo tekaning pati niku ora wau.
saniki pun boten dasare kula nyawang Jenakawati jebul boten srek lho. Ora srek piye? Nggih pokoke boten srek. Kirang bodine. Wah, lah kok dadi kaya ngene iki pilah iki piye? Oh ya wis ya wis, Gan. Kowe ngaku kalah kuwi tegese malah satriya, malah ape malah becik. Sesuk ana mangsa kala ana putri sing bakal dadi lengeng ciptamu tak gayoke meneh. Tak gayong meneh aja kuwatir, semana aja kuwatir. Nyaketi gegayuan kula Rama ya ning aja bombong dhisik. Mungsumu sing saiki ora enteng ning abot. Lho. Mangsa kula. Lah kena Antasena ngono kok. Kowe iso ngalahke Antasena tumrap aku ora kok kembe karo anakku dhewe ning sasat iso njoro langit. Aduh. Lajeng kados pundi Rama? Ora usah kuwatir. Kowe tak cunduki Sekar Wijaya Kesuma, kowe ora ngrasake lara lan ora iso tekaning Pati Sedyaka. Oh nggih, istaken dawuh Rama. Kundang kancing langit kelapa patung lirkin sanging risang mawe gandrung Antasena Kakang Setyaka piye sisihno rasa pas duluran neng kene iki sayembara kowe kan aku kudu dadi mungsuh sapa ingin menang ngukup Dewi Jenakawati wis nek Kakang Tambak Mas kepengin ngukup Jenakawati kukupen aku jane ora niat rabi ning karo bapak dipeksa lho. Yang ngono apa ilang kasatriyane Antasena? Ora ilang nek aku tak ngalah karo wong tuwa. Wah, jebul wong loro saudon telu saurupan kowe. Kondange satriya pengpengan. Ning nyatane jebul kowe jireng getih wedi mati. Ayo to, aja kaya bocah cilik tandang ana Setyaka. Aku mung kari manut karo ngersane Kakang Tambak Mas lho iki. Gese upama aku menang aku ngukup Jenakawati kuwi kurup. Ning nek kowe mau perang karo aku ngukup Jenakawati kuwi aku isin. Yo, aku mung kari manut. Ning neng apa-apa aja nyalahke Antasena. Ayo, coba nang kene Cah Bagus. Pun dados. Iya. Ndara Lesmana mundur. Kawon kali Ndara Setyaka. Saniki Ndara Setyaka adu adon kali Ndara Antasena adu arep.
Petro, sapa sing menang Petro bakal antuk anakku Jenakawati. Mboten wonten sing menang, mboten wonten sing kalah. Ming kula gumandhar Setyaka niku selawase ora tau perang. Kok sagedhakan iki ampuh ora jamak-jamak. Nampani tangane Ndara Antasena wae kuat. Ora tiba ora ngrasake lara. Ning kula kono wau kok curiga. Curiga perkara anu curiga perkara apa? Nek omongan karo aku sing sampean iki ya katut e kok ora. Cubriya. Iya, Cubriya piye? Sinuwun Ndarawati kok sabiyantu, kala wau mestakane Ndara Setyaka niku didemek ali Sinuwun Ndarawati, Bu, ngonten kula sepuluh saka adohan. Lah kok dadi Ndara Setyaka dadi ampuh e kegila-gila digdaya Sekti Kalintang jayaning perang. Sigro matek aji panglemunan Sang Arjuna nalika semanten milang-miling sanginggiling mestakaning Raden Setyaka mulat wujuding Sekar Wijaya Kesuma sigro den pendhet saking mestakaning Dyang Setyaka kapracondhang mengsa Raden Antasena wau. Ayo Antasena kowe aja mandek mundak sudo karo sanu asat ringetmu. Waduh, mati aku. Nuwun sewu, Kang. Aduh, mati aku. Mati aku lho. Antasena aku culno. Ayo kapok ora. Waduh mati aku tok idak dadaku kaya ngene. Aku ora iso obah. Aku ora iso obah kowe tak kandhani ngeyel. Kowe karo aku mesti kalah. Mau tak pasrahi Jenakawati ora gelem ning pilih nantang karo aku. Ya wis saiki disekseke. Nek kowe kalah karo aku, Antasena, Antasena anakku cah bagus aja nggih. Luwarana ya cah bagus. Luwarana kakangmu Setyaka. Aku ingin njalukake kapura. Ora kok, Dik, aku arep mentolo karo Kakang Setyaka. Ning Pakde dadi seksi. Nek kakangku tambah emas kalah karo aku, ya aku dadi Setyaka. Mengko dawuh Rama. Dik, jroning sayembara kowe kalah. Tetep ana jiwaning kasatrianmu. Aja duwe rasa kogel kagelan pikirmu ning tampan lakon iki kanthi ikhlas. Yen kowe nampa lakon iki kanthi ikhlas, malah kowe bakal wimbuh derajating kasatrianmu. Inggih, inggih, ngestaken dawuh Paduka Kanjeng Rama Prabu. Arjuna, inggih. Arep ngopo, Yayi? Ngunduraken Sekar Wijaya Kesuma. Wilah dalah meso weruh to ya. Wong kok sak ngertiku ora ana sing ngerti nek aku ki masang kembang iki ana ing kancing glunge Setyaka. Aku sing ngerti ya. Arep licik ora. Mula menangan. Wong utuke dijepit kok. Hus dengkulmu melocot ora. Tantu padake bandar utuk ora. Pripun iki wis pun padhang kahanane. Koko Prabu piye? Setyaka kedahipun nampi lampahan menika. Inggih, paman kula nampi. Setyaka wonten paring adhau. Bali ning tambak Mas. Sesuk mangsa kula kepengin rabi maturipun Rama tak lamarke ning aja Jenakawati dadi pestine Si Antasena. Oh inggih, paman kula nyuwun pamit. Sing ati-ati cah bagus anakku.
Citra. Nun. Bendaramu Jenoko Wati daturi tindak merinik. Persiapan. Ora mendonong ngono kuwi. Santai wae, engko tak ajari nek ora iso. Hus. Timbali keng Rama Ndara Putri. Iya, Petro. Wonten dawuh Rama sayembara sing menang anakku Antasena. Mula kowe kudu gelem lan bisa ngladeni Antasena. Menawi menika dawuhipun Kanjeng Rama kula mboten badhe selak. Antasena, piye, Pak Lik? Iki calon bojomu. Jenakawati manjinga telenging Taman Madukara. Wektu sak cukupe kuwi kabeh Purwamadya wusana eneng kowe. Ya. Ya, Tru. Eh, kok dengkulmu mlocot? Pripun? Aku kon manjing taman pun langsung candak tangan loro go mriko beres pokoke. Iya, Tru. Sing ora trimo Jenakawati dadi bojone Antasena. Sing ora trimo mungsuh gerangane sipat barat tiba papanmu dhewe-dhewe. Derek mangayu bagyo ingkang putra Ndara Antasena pun lampan dhaup kali Dewi Jenakawati. Muga-muga lelampan menika menginspirasi kagem sedaya pamung mulya dadi ing dereng kagungan garwa enggal cinakerna jodhonipun. Cinakerna kabagyanipun, cinakerna kanugrahanipun saking Gusti Yang Karya Jagat. Yo Semar. Purnaning Gatisura Sudira Jayaning Kang Rat. Suh, brasto, kaping lah Darmastuti, rahayu samya makaryo, rahayu samya pinanggih, Ndara.